Bapakmu dituntun gembel to bapakmu? Oh iya ora apa-apa, bapakku wedhus ora apa-apa, senengane ngoneke. Kowe ngerti to? Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo, rambute dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke ning kawah dadi gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Oh, pandake kere. Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih, niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang nih padahal. Lah iki. Padahal. Sinden kowe rung tau wani kaya ngono kuwi. Yo. Oh. Niki wonten pamundutan apa, Pak Jalang? Niki wonten pamundutan gending titipati moduar. Yo, mati tenan sindene. Yo, matur sembah nuwun, Mbak. Panjenengan nyuwun napa, Mbak Lintang? Ya. Niki wonten wah niku oke-oke bajing loncat lali janjine. Ya. Ajeng ngaturke napa? Nggih, niki caping gunung mawon nggih. Siap nggih. Ya. Cantiknya. Ki mau mara neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Mangga. Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, ki lho sing lembut banget ya suarane. Hah? Lembut. Lembut kowe swara Jawa teng pencalit kaya ucap-ucap. Oh, ya wis ben ora. Iya, Mbak. Nah, aku seneng banget nek weruh cah cilik ngono kuwi gelem nembang, gelem nyuwara, gelem ngopeni budaya Jawa ki rasaku marem. Ya. Undangan no? Ada ya? Ya. Adek Lintang Kairo. Ya, di mana piyaine? Ada? Hah? Bapake malah aku ngono. Mosok ya lanang, wedok ya cilik, cah cilik wedok. Cah cilik wedok. Nganggo apa? Ya. Dihormati mboten? Oh, ya. Oh, itu. Sudah. Ada. Oh, Mbak Lintang ya iki no. Ya, wah iki suarane ampuh. Ya. Suarane apik ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikamu gudiken kok. Asange cet to. Kaya Ya. karepku kaya ngene iki cantik. Wis mulai do rawuh. Mungil. Ya. Derek mangayu bagi ambal warsa Petrokimia Gresik ngamping patang dosa 7. Nyuwun bajing loncat kagem sedaya pandemen wayang kulit ingkang rawuh wonten Gor Tridharma Petrokimia Gresik. Salam wayang lestari dumateng ingkang sampun rawuh. Mijarasa Jember, Mitra Jawilan Radio Swara Akrar Jember. Sena Walit Lumajang seneng nonton wayang kulit. Kantong bolong nganjuk Kertasana saking Prabu Ganep Setiawan. Oh iya. Waduh. Ya, sugeng dalu Mbak Lintang. Nggih, sugeng dalu ki. Cilikamu kaya ngene iki. Iyalah, cantik mungil. Ya. Cilikamu ki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong to, Pak? Lahir ming sirah tok. Kasih rato. Iya, Ya kaya ngene ya cantik padake. Aduh. Mbak, tadi kesini sama siapa? Kalih sinten? Nggih, kalih bapak, kalih ibu. Oh, kalih bapak, kalih ibu. Oh, iki sesuk kuwi kudune ya karo bapak karo ibu. Ya. Bapakmu dituntun gembel to bapakmu? Oh iya ora apa-apa, bapakku wedhus ora apa-apa, senengane ngoneke. Kowe ngerti to? Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo, rambute dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke ning kawah dadi gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Oh, pandake kere. Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih, niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang nih padahal. Lah iki. Padahal. Sinden kowe rung tau wani kaya ngono kuwi. Ya. Oh. Niki wonten pamundutan apa Pak Jalang? Niki wonten pamundutan gending titipati moduar. Ya, mati tenan sindene. Ya, matur sembah nuwun, Mbak. Panjenengan nyuwun apa, Mbak Lintang? Ya. Niki wonten wah niku oke-oke bajing loncat lali janjine. Ya. Ajeng ngaturke napa? Nggih, niki caping gunung mawon nggih. Siap nggih. Ya. Cantiknya. Ki mau mara neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Mangga.
Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, iki lho sing Lembut banget ya suarane. Hah? Lembut. Lembut kowe swara Jawa teng pencalit kaya. Ucap capa. Oh, ya wis ben ora. Iya, Mbak. Saben bengi Wis duwe vibrasi barang saben bengi. Udah bisa gini-gini Iya. suaranya. nyawa Oh. kondang Dandang tung. Pengendange lagi mangan anggere ngono iki. Lali wisan. Lah iya. Ayo men semangat bocah cilik iki men semangat dijenglengke nggih Pak nggih. nggih Nggih. Kelas pinten sampean? kula kelas gangsal SD Kelas gangsal SD? Nggih. SD pundi? SDN Kepung 2 Pundi niku daerah pundi? Karangdinoyo Kepung Kediri Pare Kediri Pare. nggih Kediri Pare. Oh, iki Kediri Pare we iso apik kok kowe iki Sulawesi. Ya tak ajar karo iki bocahe. Ayo, aja tok ajani sing pernah-pernah lho. Kuwi ana bocah cilik lho nek omong sing tata lho. Sing totol, sing halus-halus. Iya. Yen memajang yen memajang mung karo omong karo janur kuning Wes. Mantep tenanan. Apa? Mantep tenanan. Mantep. Mantep. terus Mantep. Kembang wae. kembang wae weton gunung Ya. Hop. Aku nek ndi anak semene iki iso nembang ngono, wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ming ingin ku teriak. Ambiar. Ming nirokke nggon HP kuwi lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi. Ku ingin marah, melampiaskan, Ayo, Bu. tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalane lagu-lagu Iya. bahasa Indonesia. Apik tapi ini. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama. Wah, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndelok mbokne, "Ma, tamu." Mbokne tak unek galo, "Matamu dinekke." Aku. Matamu. Ha iya. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, Bu, tamu sopan. Bu, Nek ana tamu. tamu nek ngundang mama, mbokne iki, "Ma, tamu." Ngurus mbok mburi, "Matamu kuwi." Nek Pak piye? Pak tamu. Nek Pak ya ora apa-apa. Iya. Pak kuwi malah Jawa, aja papa. Iya. Pak. Soale nggone dhewe kono ya Jawana wis kabeh iki. Bapakne Wiyaga undang-undangane papa. Ayah. Ayah baru pulang nabuh ya. Geleleng tenan. Wiyaga. Ayah baru nunjuk. Iya. Pacitan Serwi
Seneng kula, Nok. Ya, Nggih. mungkin tak sangoni ampun kuwatir. Oh nggih. Tak sangoni niki duwite wis mlumpuk 400. Dijaluk saiki wae. Iki saka njaluk lagu ududetku dhewe. Wes kok njaluk lagu. Iki tak gawake sithik, Pak. As kowe kok gawak. Aku sing cedak iki lho. Wes ora iso kowe iki ngulike ra jamak-jamak ngono kan. Heeh. Engko tak tambahi, Nok. Nggih. Nggo tumbas rok nggih. Kula nggih tumbas rek Pak Sene. Ora sudi. Jahat. Wah. Seneng banget. Panas. Monggo Mbak Lintang Kairo jenenge ya. Lintang Kairo. Kairo iki ibu kota ngendi? Kairo Heeh. ning Mesir. Bener. Ah iya. Padake. Kene iki mantane Putri Mesir. Putri Mesir iki mumi wae. Welo, Cleopatra mumi ki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya dimumi situ. Ya wes kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ra tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadeke kaya ngene aku ki wis dindas-daske, dimatak-matakke, dikaunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Panas. Oh. Udan. Ya. Panas udan aling-aling. Capek. Caping gunung. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa Ngapa? artinya tepuk tangan tanpa saweran? Aku ngerti kowe muni ngono iki mergo kowe melu ngadeg dadine. Muni ana sing wong maringi terus tok Lah tampani. ya mari sini lah Tan. Nah. Aja gelem, Dik. Engko dijaluk nek ana sing maringi ya. Iya. Nadyan wadon Sarta. sarta Kowe ra rung di bojo to, Sa? Dereng. So nek entuk bojo, Nggih. ya ngandani karo kowe, nek pengen bocahe kaya ngene iki kudu tenanan. Ya, saat pertama kali bulan madu Heeh. melakukan hubungan kuwi maca ayat-ayat sing kira-kira kuwi bisa marai bocah ki sok pinter. Paling ora arep mlebu kamar ki Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Ping 100. Angel bang terus Ora iki. kok ora angel kuwi kok ping 100 cepet Ping wae. 100 jebet. Heeh. Terus Oh, mlebu kamar saling berpandangan pun harus membaca Al-Fatihah. Oh, ping Berpandangan. 150. Mau 100 tambah 100. Tengok neng ngamben ki nyawang sawang-sawangan pembojone ki Al-Fatihah sik. Oh, bocah esuk pinter ngene iki. Wis arep mapan mulai turu jejer kae Al-Fatihah ping 250. Ya sila esok. Ah, kene ngerti. Mbah yo tak sido-sido nek ngono kuwi. Lah sido-sido. Iya. Ya. Inu mande banyu Iya nggih, monggo. Dek jaman ya, wah jan seneng aku. Ya. Aku nek nyeru ngono iki rasane kaya atiku iki lara-lara kae lho.
kaya bocah cilik semene kok gelem nembang caping gunung moko cah cilik semene iki rata-rata iki saiki deloken lagune rak mesti lagu-lagu sing lagu modern saya sing ngerti HP nganggo HP mesti lagune bangsa barat Iya. kaya jali-jali Oh. Lagu barat kok jali-jali. lah Jakarta iki barat tudu Oh iya iku ya bener. termasuk barat Barate kene. heeh barate kene Ya, monggo Mbak. apa Lintang Kairo Ya. Dek zaman berjuang Jora kelingan Anak lanang mangga Wah, dapat saweran. Terima kasih Pak Matur sembah nuwun. Disak Dek, disak aja dinahke Pak Deseno. Bisa wae. Eta anggepe iki aku dalang ngongso banget. Iya. Ora arep njaluk aku, malah engko tak tambahi nok aja kuwatir. Iya. Kae jane Mary kae sing dikeki ming kowe. Kae nek ora isin mesti disade Pak, aku mana mesti ngono. Iya. Gandeng isin ya. Kan sesuk-esuk aku njaluke. Hah? Paseno, mompengi durung ngono kuwi. Cah kok gubete. Ya, ya. Jarene wis menang keturutan sing Gelang. Mangga. Sekar bisa nyabang gunung desa tapi raja Hae, hae. Oka, oka. Hae, hae, hae. Yo, barengi saya. Masih bersama Mungsuhe cah Lintang Kairo. Di zaman berjuang jerkelingan anak-anak
ndene nak nya tak tambahi nak. Rasa munggah rene. Coba ndak kedisian kae. Ora iki dienggo anu kok kowe iki wis Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nya aja. Tak jebok. Nggih, matur suwun. Ya wis. Tak tambahi, Dik. Bacake cah tipes aku. Kae. Nggo bali. Oh, nada dari Pak ini. Ambil dari Pak Dirut. Terima kasih, Pak. Saya juga dapat. Terima kasih. Maaf ya. Dapat lagi dari mami aku. Dari ini adik. Woi. Kok sing 50 nggo aku ya, Dek. Oh, aku dine dhewe. Makasih. Makasih ya, Dek Lintang Kairo. Kowe ya tegel nyekel lidit ngono kuwi. Ora, iki engko tak nehke. Nah. Oh, makasih Pak. Jan. Wes bali engko nggo sangu sesasi. Sing yo rasa Pak, rasa. Hah? Oh, ada lagi itu, ambil dari Pak Joko. Pak Joko. Oh, Mbak Elisa. Aku padahal ra njaluk lho aku. Nggih, matur. Makasih Pak Joko. Iya. Wis ditonton. Aku umpama dadi kowe, dhuwit sing tak tampani iki tak kekke bocah iki kok. Iki engko tak kekke kok. Iki engko bali. Iki engko apa? Bariki. Bariki apa? Nek cara aku ya diseseni piye kae. Nyodik nggo kowe kabeh. Saiki ya, Pak. Iya. Tenane, Pak. Kae, kalau meneh kae. Oh, udah lagi. Ambil lagi, Dek. Nanti buat jajan sesasi. Sing diparingi iki kowe. Elisa Pak, Lisa Lintang. Oh, Lisa. Pada ke Elisa lho iki tenanan lho iki. Elisa tenanan lho. Terima kasih Pak. Nggih, Joko. matur suwun Pak Joko. Oke, tos. Weh. Ngajak ndagel iki Pak Joko iki. Ngajak Makasih ndagel. Pak. Lumayan. Ya. Ya. Jaluk Dek, nek aku tak jaluk. Nggih, salim sik. Salim karo Pak D. Pak D, aja Pak D, aja manut kae. Malih Pak D ngono kuwi cepet. Apa? Pak D sing duwe ka didelikke kae lho. Ning ngisor bantal isih ono meneh. Jaluk. Ora ono ya kowe iki mbok ora gawe-gawe to, Sa. Wis ora ono. Ya. Wah. Ya luar biasa Dek Lintang Kairo Pak. Jangan berhenti tresno karo budaya Jawa nggih Mbak Ya Lintang, nggih. sampai besok ya. Belajar terus nggih. Amin. Wah ya ampun. Nah, salim karo Simbok. Heeh. Simbok D Prastiwi. Wah, jan bocah iki seneng nek dadi cah cilik ngono kae ya. Tur dasare ya pinter ya iso. Ya. Ayo. Pinter suarane apik, lembut. Ya matur suwun. Ya. Mbak Lintang saka Kediri Pare. Ya, Kediri Pare. Ya. Matur sembah nuwun. Demben Dek suwaneng Blitar ya Mbak Lintang kuwi ya rawuh, Nggih, saiki ya, nang kene sama ya Pak Bupati. rawuh. Ya. Matur Rawuh. suwun ya Mbak nggih. Jauh-jauh. Besok tanggal 8 rawuh teng Tulungagung nggih Mbak Lintang. Ya. Oh jelas wong entuk dhuwit ngene iki ya tuman ya, aku ya gelem kok. Ora, Tete. kowe kok meri iki ngopo, Wong iki padha tresnane, padha trenyuh penggalihe bapak-bapak direktur ibu-ibu sing lenggah kuwi terus bocah semono kok iso nembang. Ya. Terus diparingi nek kaya sak kowe iki ora ora Rasa ya, Pak. gumungke. Ya, Wis Ora ora masuk masuk. tipen. Ya. Sesuk aku tak yo ngono lah melu sapa tak nyanyi bebek adus sekali. Modal bebek adus sekali. Ning nganggo rok jendak. Ya ampun, Nganggo jendak, Repare. iya. Yo gentenan. Nggih, Ayo.